setiap menjelang bodoh sing marahi mumet iki ora mung dundum THR. Iki ngene iki lho lodong ngene iki ya marahi stres. He? Ben menjelang bodoh. Carane piye nek nutup pabrike ora usah gawe lodong kaya ngene iki meneh. Ngrepoti ngerti ra? Iki solasine nang ngendi? Bukan nek solasine wis dibuka ditutup dadi mlempem angine mlebu merasuk. Dibuka iki nek wis bentet. Piye carane iki? Kowe buka apa kowe? Podho iki kene dibuka. Iki ora kene dibuka. Saiki plastik model sik cekit. Oke, bar dibuka ngono tutup meneh iki iso. Ora model koyo dililen ngene iki lek buka. Ngene iki lak yo. Angle ra umum to, he? Ngene iki entuk dipangan ora jane. Ya, para pabrik-pabrik plastik ngene iki lho gawe lodong iki sing niat ngono lho. Maksud ora? Pas mumet ngurusi THR malah mumet buka lodong.